mana. Sama-sama ya. Kula memuji Gusti kanthi sukarena awit roh suci paring manah sukarena gesang langgeng ayem tentrem selaminya pilih roh suci makarya ing manah kula memuji Gusti kanthi sukarena awit roh suci paring manah sukarena gesang langgeng ayem tentrem selaminya roh suci roh suci makarya ing manah kula roh suci roh suci makarya ing manah kula matur nuwun Gusti kagem sedaya katresnane lan sih rahmate pilih roh suci makarya ing manah kula memuji Gusti kanthi sukarena awit roh suci paring manah sukarena gesang langgeng ayem tentrem selaminya roh suci roh suci makarya ing manah kula roh suci roh suci makarya ing manah kula sekali lagi roh suci roh suci makarya ing manah kula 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 makarya ing manah kula makarya ing manah kula amin amin Tuhan Yesus memberkati silahkan duduk kembali.